Yen pancen penembung
Lumrahe gladen iki
kudu atus sing jotosan. Nggih. Kowe ora kok. Catet. Raden kok dumuk pipi. Kok dumuk irung. Iku jenenge ora bladen. Bladen model anyar kok. Rogo Patmi. Lan kowe Gadung. Nggih, kula Bapak. Kawitan nganti pungkasan Bapak iki ngerti. Lho, nggih to Lah wong tak tunggoni ning sawet kono kowe ora ngerti aku. Alah Bapak kula kok dadi kok Bapak. Aja isin. Cawe dok saiki nek ora murah ya ora payu. Nggih, papuntenipun menawi kula goroh dhateng sampean. Ini lho Rogo Gadung. Nggih. Tak takon. Apa tenan kowe iki tresno karo Rogo Patmi? Lair kanthi tandhesing batin tresna kula. Lah kowe piye yo? Sami Bapak, tresno kula pati-pati karo Kakang. Ya. Lanang karo wadon wis padha tresnane. Aku bakal ngresnoni kowe, Nduk. Betul sembahku Yo wis aku ngerti. yo Kakang tak wis krungu seneng. Iya. Restoni yo restoni. Ana wong tuwa kok ora sungkan blas. Iki banget senenge manah kula. Seneng yo seneng Gadung. Nggih. Nanging kudu ngerti. Lah genah ana wong tuwa ning kene kok. Kene. Papuntenipun. Kene ya. Pripun Bapak? Dos pundi? Wong nak seneng Rogo Patmi besok bakal omah-omah. Wong omah-omah iki mbutuhke ragat. Lah, sadurunge kowe dadi bojone Rogo Patmi kudu golek gawe luwih dhisik ngono. Ampun kuwatos. Najan to gesang kula wonten ing Karangpardesan, kula badhe budidaya pados pedamelan. Najan to mocok-mocok nguli tebu kula nggih saged. Ini lho Gadung, Nggih. sing tak karepe ya kowe nak tresna tak tresnani, nanging sauntara kowe bakal tak pisahke luwih dhisik. Menapa ing ngajeng kala wau sedaya namung pawatan kok. Ora kok Nduk. Ning kenging menapa sami kepentingan kang misahke kula kalian putra Sing dikarepe bapa iki ora bisa selawase iki ora. Lah, sauntara saurunge dadi bojone tak pisahke merga ana wigati tumraping katresnanmu Rangga Gadung. Ngaten kok. Ngene ya Gadung. Iki pusaka Kyai Kalatadak. Kagungane ingkang sinuwun Prabu Kertarejasa Jayawardhana ing Majapahit. Iki dhisik dititipke aku. Iki wis titik kala mangsane bali ana ing Majapahit. Iki kowe bakal tak kongkon sumapak ing Majapahit mbalike Kyai Kalatadak. Mengko nak kowe ditakoni, kowe bloko nak anake Resi Sukomandrani. Mbok menawa mengko kowe bakal diwenehi pegawean ana ing Kraton Majapahit. Bapak, menawi margi ingkang kados ngaten kang supados kula pados damelan saged polio kula sakulang lampahi. Nanging nak wis entuk pegawean ndang bali kandha calon bojomu ya. Siampun kuwatos. Ya. Rogo Patmi, Nggih kula Bapak. pangestoni Nduk gen entuk gawe besok kena kanggo bebrayan karo kowe. Ngaten nggih Bapak. Pancen kandhane kula sawetara dina iki kula pelan kakuwisan. Aku tak tujuane Majapahit nanging melih Udakara mengko aku ora bali pasang taun, aku ora bali ana ing Ngono Kakang. Bakal tak eling-eling boleh. Andang Kakang. Apa? Gadung, Boleh punipun ya. hati-hati aja nganggo watak ati lho ya. Kanthi lan Mbah Manah
engko bakal nemu kabujang. Titip kalau juga nih. Ya hati-hati ya. Cincin kula kok. Ayo melu-melu